Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Awwal yang Allah hormati. Alhamdulillah kita sampun pikantuk setengah Ramadan. Pikantuk kang sampun langsung. Ya tasik di paringi sehat kanthi ilmu Islam ihsan. Tasik di paringi kesempatan lan sedaya ibadah di bulan Ramadan. Mugi sedaya ibadah kita ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita derajat saking Allah. Sedaya dosa-dosa kita dingapura dan muga sisa-sisa Ramadan iki nggih tetep diparingi sehat kuat kanthi lancar sampai ibadah sedanten sangatos izin akhir Ramadan. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya jamaah Ar-Raudhah yang Allah hormati, bulan Ramadan selain disebut sebagai syahrul siyam, bulan poso, ugi disebut sebagai syahrul sabr, bulan sabar. Mergi ten Ramadan iku kita dikengken sabar saestu. Nggih sabar poso, ngempet mangan ngombe kumpul bojo, nggih sabar ngempet omong. Napa-napa sing ten jabane Ramadan kadang-kadang kita los-losan. Ten Ramadan dikengken ngempet, kengken nahan, kengken sabar. Macam-macam, bahkan ngantos nek kita tumbas takjil ngabuburit ngenteni maghrib niku mawon kita dikengken sabar, antri tumbas takjil yo sabar, antri didoli yo sabar, ngenteni beduk yo sabar. Kok sabar Pak? Jenengan traweh sabar mboten? Sabar mboten. Ora sabar maring isak mulai. Ngopo maring delok imam kuat, imame tuwek suwi. Alamat iki. Makane nek mboten diparingi sabar saestu saged kita nglampahi ibadah teng kene bulan Ramadan. Termasuk sing kita dikengken sabar, kengken ngempet niki muring-muring. Kengken ngempet muring-muring. Sakjane bakasan muring-muring niku nek kula angen-angen nek teng sine teng Ngawi atau teng sine khusus kayane kurang cocok. Karena teng sine wonge wis sabar. Wis kayane ora tau muring-muring. Kula kok dereng nate 5 tahun teng mriki kok tumur wong muring-muring nang dalan duding-dudingan kok mboten nate. Alhamdulillah. Dalem tenek taman teng Surabaya wae ben sore niku ya. Wong gegeran, wong dudung-dudingan nggih. Tangan wis ben sore ben isuk bahkan ono ae wong sing rame. Tapi lek teng mriki cerak paken niku, cekak peken nggih mboten enten sing koyo ngamuk-ngamukan nang dalan, antem-anteman mboten enten. Alhamdulillah kita nggih mungkin kondisi satu atau dua yang lainnya. Tapi Islam niku agama sing sempurna nggih. Napa mawon wonten panduane enten aturan, termasuk babagan murid-murid niku teng Islam nggih enten aturan. Mangkene salah setunggale kenging napa kok kita yakin saestu nek Islam iku agama sing bener satu-satunya. Niku nggih mergo Islam niku ngatur setiap sendi kehidupan. Barang cilik kaya apa teng uripe kita niku diatur kali Islam. Tangi melek nggih sampai nang jeding sampai wahim watuk wahim teng Islam diatur. Agama liya mboten sampai sekomplit sesempurna niki mboten enten. Islam komplit. Murid-murid ya diatur teng kene Islam. Terus Muhammad Ghazi Arabi dicuplik teng kene kitab Mausu'ah Kasanzani niku ensiklopedi tasawuf. Niku nyebutaken nek muring-muring niku maceme kalih. Enten muring-muring sing mergo Allah
ghadab ruhi jenenge. Enten sing muring-muring niku mergo awake dhewe. Ghadab nafsi, mergo nafsu. Niku sebabe dampake akibate reaksine benten-benten. Benten sama. Nek ghadab ruhi muring-muring krana Allah niku sebabe mergo hak-hake Allah, hukum-hukume Allah, kehormatane Allah niku disiak-siakne. Nggih. Kaya aturane Allah dilanggar. Nah niku muring-muring karena Allah. Terus enten kemaksiatan, kemungkaran sing ketok mata sing napa niku merajalela. Kita muring-muring. Nah iku muring-muringi sing krana Allah. Niku reaksine mboten ngawur. Terstruktur, proporsional, rasional, strategi kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi muring-muring niku lah urusan masalah Allah niku, mboten masalah piyambake. Sehingga nek perang utawa muring-muring Kanjeng Nabi niku enten aturane, enten strategine. Ya apa ben carane aturane Allah iku balik dilakoni kanthi jejeg niku. Lah nek sing muring-muring mergo nafsu, mergo egone dhewe niku ngawur. Mergo piyambake dilokno titik gak trimo, difitnah, didolimi gak trimo, mergo awake dhewe akhire ngamuk. Kadang omongane yo elek, terus sing dilakoni yo ngawur, mecahno barang, ngaplok bojone, nggih. Sampai naudzubillah metu omongan tolak, metu omongan pegatan. Niku gara-gara sing dilarani kan awake dhewe, sing dilarani mboten hake Allah tapi mergo tersinggung awake dhewe. Nah, niku efeke dampake reaksine bueten-bueten. Lah Islam sampun ngatur ngoten niku. Kita kedah ngertos niki napa tingkatane. Enten tingkatan tiyang sing masalah muring-muring niku tafrid. Tafrid niku gak iso muring-muring belas. Gak tau muring-muring. Ya gak iso muring-muring. Digawe muring-muring kaya napa belas gak iso. Niki yo kurang apik niki sajane. Niki bukan berarti wong sabar, mboten. Niki wong lemah. Wong sing mboten gadah napa potensi muring-muring iku justru wong lemah. Karena Islam niku yo butuh pembelaan, butuh perjuangan. Ana wong kok delok kemungkaran wis bano wis kono yo kono, aku yo aku. Lha gak muring-muring blas yo watine lemah imane. Iku tafrid, kebacut gak duwe muring-muring. Bahkan Imam Syafi'i ndawaken, "Man istabdoba wa lam yadhab fa huwa khimar." Ana wong kok digawe muring-muring gak iso muring-muring, berarti dhek khimar, keledai. Enten sing iktidal, sing apik niki iktidal sadengah. Nek napa niku nek dilarani awake gak muring-muring, nek dilarani masalah hake Allah, syariat Allah nembe muring-muring. Tapi muring-muringe terstruktur, proporsional, mboten ngawur. Niku sing apik iktidal. Lah sing kebacut malih ifrat. Ifrat iku muring-muring sing ngawur. Sing sampai moro tangan, sing sampai mecahno apa-apa, sing sampai metu omongan naudzubillah megat bojo niku ifrat kebacut. Nah, Islam sampun ngatur ngoten niku. Aturan sing dicontohaken Kanjeng Nabi, nek urusan awak dhewe gak usah muring-muring. Tapi nek sing disiak-siakne niku hake Allah, syariat Allah nembe muring-muring. Man taqoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi fi syai'in. Ora tau Kanjeng Nabi niku muring-muring duka sing mergo piyambake. Hatta yuntaka hurumatillah fayantaqima lillah. Kecuali nek sing dilarani, sing disiak-siakno niku kehormatane Allah, hak-hake Allah, syariat Allah. Nembe Kanjeng Nabi muring-muring. Nah, jenengan umpami didoni niku mangkel mboten? Nek didoni wong mangkel mboten?
Mangkel pundi jenengan didoni wong karo Quran didoni wong. Nah, niki ngukur dhewe-dhewe. Kadang-kadang kita mboten sengaja lho, utawa mungkin wis kadang kulino ngidoni Quran. Contone napa? Nek buka Quran drijine didilak. Niku ngidoni Quran niku. Ya, kadang ibu-ibu iki kertas Quran iki kelet akhir didilak terus dibuka haram niku. Nah, ya tenang jane ku ngidoni Quran. Salah satu adab sing kudu wajib dihindari niku nek buka Quran drijine leren dilak lho tenang salah haram niku. Nah, kadang kita nek didoni mangko tapi Quran didoni bolak-balik. Makanya kadang tiang maca Quran gak mesti oleh ganjaran, kadang-kadang yo adabe keliru. Makanya nganti saya itu. Lajeng nek umpami kita dilarani wong. Nah, sing paling apik terus Quran, terus Kanjeng Nabi yo aja direken. Aja direken. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahil. Wong sing nilokno kita mitnah kita, ndolimi kita iku wong bodho. Wong bodho mergo gak ngerti nek ngono iku haram. Makane aja diladeni wis tinggal ngoten mau. Teng Quran lintune disebut qalu salama wis ucapno salam meneh wis antum selamat ngono gak usah diladeni. Mergo nek diladeni akhire dadi ana wong bodho loro. Bodho sing jarak karo bodho sing ngeladeni. Mergo terus guru-guru ra ono wong iku ngeladeni wong gendeng kejaba ya wong gendeng. Wong gendeng nek omong-omongan jenengan sauti napa jenengan tinggal. Nek disauti dijak ngomong ya padha gak nyambunge. Nah, makane sing ngeladeni wong bodho iku ya padha-padha wong bodho. Padha-padha gendeng nek kita pancen sadar aku iki wong waras, aku wong cerdas, ya ngalih. Makane wong Jawa nek dilarani sing waras. Nah, niku saka Quran niku jajane. Wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Wis nek diuring-uring dilarani wong bodho tinggal ngono. Lah tapi kadang kita nafsune wis kadang kedodok. Dawe Imam Ghazali ngamuk iku kaya bara api sing kenyos tenggene ati. Terus Imam Rifai niku sampai mlebu nang jantung. Dadi muring-muring kadang rasane panas saestu. Makane wong muring ku kadang kan sampai raine ira, napa raine abang. Mergo bara apine ngobong nang ati saestu. Nah, kali Quran, kali hadis Kanjeng Nabi diparingi resep nek pancen wis kadung ngobong saestu, siji ngucapno ta'awud a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mergi zamane Kanjeng Nabi niku nate enten wong kalih pisu-pisuan. Nggih, sabar rajulani anda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muring-muring pisu-pisuan. Lah sahabat niku uten sandingi Kanjeng Nabi rawani napa ngendhekno rawani wis didelok dadi penonton ngono ya. Terus Kanjeng Nabi sanjang enten dawuh ngenten. Lama kalimatan qolaha ya fadada al-wudu minhu. Umpama wong-wong loro iku kok ngerti siji kalimat sing diucapno yakti bakal muring-muringe mesti lerem. Napa Kanjeng Nabi niku? Nggih qala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nah, kancane terus akhire sahabat terus sanjang. Kalau didhawuhi Kanjeng Nabi nek muring-muring ucapno a'udzu billahi minasy syaitan. Nah, sing dikandani niku akhire rada baper ya, rada isinan. Lho, apa ma'ana bu majnunin. Aku iku ora wong gendeng ya, mosok dadi wacana ta'awun, kaya aku setan ae. Nah, akhire gak sida muring-muring. Ten Quran nggih ngono. Wa imma yanzaghunaka syaiton nazghum fasta'id billah. Nek umpamane digodho setan dan ucapno a'udzu billahi minasy. Mergi kita mboten gadah perlindungan liya saka setan kejaba perlindungan tenggene Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali sing terkenal niku nek pas muring-muring dikeken wudu. Mergo muring-muring al-ghadab minasyaiton wa syaiton khuliqa minan nar
wa inna tutfa'un nar bil ma wa idza ghadiba ahadukum ya falyatawaddo. Muring-muring sangka setan. Lah setan iku didadekno Allah sangka geni. Geni niku matine padane nek disiram banyu. Lah mongko nek muring-muring dan agi-agi wudu. Jenengan mari wudu apa maneh mari wudu terus ndonga. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas. Mosok mari ndonga terus ngilok-ngilokno wong muring-muring kan ora mungkin kaya aku. Nah, mari ndonga mane disambung karo donga, insyaallah gak mungkin muring-muring. Iku resep Islam luar biasa. Nomor 3 niku meneng. Nah, niki meneng iki zaman akhir wangil. Zaman akhir meneng. Bener kadang kita lambene meneng tapi drijine ngetik sakniki. Ana wong ten media sosial utawa nang status kok nyinggung kene gak trimo. Akhir bales status liyane. Akhir bales-balesan status. Lambene meneng tapi drijine mlaku. Lah niki nek terus dawuh Rasulullah nek lagi muring-muring meneng ae, ora usah apa-apa, ora usah bales apa-apa. Tambah dawa urusane nek mbok ladeni. Wa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Nek pas muring-muring meneng ae. Bojo kok muring-muring karo bojone, lanang muring-muring karo sing wedok, iku iso berujung ke perceraian. Mergo kan diladeni, Pak. Sing lanang teko kerja, aku wis kesel-kesel ngene iku. Gak digekno kopi, gak digekno wedang, gak ono sarapan, gak ono mangan. Sing wedok nak tambah ladeni, ngopo nek blonjo. Gak kaya blonjo, njaluk sarapan, njaluk mangan. Apa sing dipangan dengkul. Wah, akhir muring sing lanang yo muring-muring teko nyambut gawe kesel, sing wedok yo muring-muring gak digeki blonjo. Wah, akhir yo pisah ae. Apa aku rugi pisah karo kowe? Berarti tok aku tambah. Wah, akhir yo pisah tenan. Nah, niki sing gawe tiyang iku nek muring-muring akhir ngetokno mboten dimpet mboten meneng niku. Nah, Ramadan niku saestu dados latihan itu. Nah, sing terakhir nek umpama muring-muring iki ugi sing paling terkenal, sing saling Kanjeng Nabi nek muring-muring niku ubah posisi nggih. Wa idza ghadiba ahadukum fa huwa qa'im falyajlis. Nek ana wong muring-muring kok posisine ngadeg dan lungguh. Fa idza ghadiba dhahabal ghadab wa illa falyataji. Nek lungguh kok jek muring-muringe digurung lari ndang turu. Jenengan saged muring-muring karo turu. Ambek danak-danak mboten saged. Sampai niku mah turu-turu batal ora iso. Muring-muring karo turu wangel. Makane wong nek muring-muring saka turu kan langsung jegekal kani. Mergo muring-muring. Tapi nek kari posisi tilem koyokane kok angel. Nah, Islam niku mboten namung ngengken ngelerno utawa meredakan amarah sing godhog nafsi nggih. Nek godhog ruhi niku sae mahmuda, tapi nek godhog nafsi mergo awake dhewe niku tercela. Niku nek saged diempet ganjarane gedhe. Kula ngumpulno beberapa hadis riwayat masalah tiyang sing saged napa niku ngelerno emosine amarahe, bahkan nek iso ngapura. Nek iso ngapura. Sajane wong dilokno bales ngilokno kan sajane mboten napa-napa sajane lho. Tiyang nek dilokno bales sajane gak apa-apa. Tapi sing paling apik kan meneng gak bales tur iso nyepuro. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha. Tapi nek gelem nyepuro apa maneh tambah ditambahi wa aslaha. Aslaha wis dukure derajat. Nek gelem ngapiki fa'ajruhu 'ala Allah, ganjarane ditanggung. Dewe Kanjeng Nabi nek ana wong muring-muring terus diempet muring-muringe padahal asline wa huwa qadirun ala infadhihi, ajane iso disalurno, iso diluapkan emosi tapi dhek milih ngempet. Mala'ahu qalbahu amnan wa imanan. Atine dikebeki rasa aman, dikebeki keimanan, ditambahi keimanan karo. Bahkan sing paling terkenal niku ayat sing digawe riyoyowan niku. Tiyang iso ngempuro, ngempet muring-muring niku oleh ganjaran swarga, oleh ganjaran pangapurane Allah
sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarri wad dharra wal kadhiminal ghaidz. Wong sing iso ngempet murid tur dilanjutno wal afina 'anin nas. Terus gelem nyepuro wong sing ndolimi kita. Masyaallah, gede aja. Bahkan kali Kanjeng Nabi ditambahi, nek ana wong iso ngempet murid-murid, benjing ten swarga kongkon milih bidodari. Ya wis ah. Engkek men iso milih bidodari. Ngersakaken sing pundi? Kali malaikat ditawani. Ngersakaken sing pundi, Gus? Yai, apa niki? Aku ndek kabeh, monggo. Ngersakaken. Wecok kok. Ganjarannya bisa. Dewe Kanjeng Nabi ku mamin juratin adzama indallah illa jurati napa syaksin sing kadhima boyo. Ora ana ganjaran sing paling gedhe, tegukan. Jurah itu tegukan sing paling gedhe mung Allah. Kejaba tegukane wong sing ngempet murid ganjaran. Mboten saged diungkapno sampean ganjarane. Saking gedhe ganjaran. Nah, tiang sing iso ngempet murid itu termasuk tandane wong sing mutakin wae, tandane wong takwa, tandane wong iman niku saged ngempet murid. Mungkin kita ulang Ramadan itu kita dilatih sabar saat itu saged dadi tiyang sing minas sabirin, boten sing tiyang murid-murid. Mungkin kita diselametno Allah saking sedaya kudu-kudu bala-balai lan kita diparingi maghfirah saha jannah saking Allah Subhanahu wa taala. Sampai katakan subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.